sami kalih kula, Mas. Pripun? Aku mulih bar ndagel jruk medun goleki sing duwe omah ora nek. Sing duwe panitia ora nek. Warga masyarakat ora nek. Langsung kula bablas nyang mburi, Mas. Nyapa? Pitik jago tak jupuk. Oh, jenengan Avanza wong sakmene mbane aku ya pitik jago wae kan cukup kok, Mas. Apa ya cucuk gareng kaya ngono iso Lah ya pitik jago ya cucuk to, Mas, kok ya. Nggih, nggih. niki ngiras pantes nggih niki napa nggih ngleluri budaya Jawa, Mas. Leres. Paribasane lek ngonceki barang sing ra bener kerto aji. Nggih. Bayar paribasane kan boten leres. Ingkang baken sedaya masyarakat Polorejo kususe menika dukuh wonten ing Tamanan mriki. Weh tenan sak RT 5 yuta. Lek 12 RT pinten yuta mawon, Mas. Iya bayangno kuwi pawa ditukokne dawet jabung iso nggih nglangi kaya. Lha wong mboten namung damel klangi lek niku. Wong nggih ngunekne speedboat mawon kiyat. Kiyat nggih. nggih. Oke, alhamdulillah. Mas Gareng. Nggih wonten Gandeng Jawa. teng pundi-pundi Gareng niku identik dengan penjabaran alamat yang sedang wayangan. Gitu? Nggih, leres. Niki desane napa? Niki desane Bumbu Rame, Mas. Apa bumbu rame? Lah polo niku napa? Bumbu. Lah nggih, Rejo. Rame. Lah Oh, nggih, iya. nang niki tenggene Bumbu Rame niki nuwun sewu. Nggih. Niki napa meneh Pak Dino Sugih, lurahe Pak Dino Sugih. Pak Haryanto. Lah hari niku Dino. lah Anto Sugih. Nah, Pak Haryanto ki dina sing sugih. Wah, Kula iya. dina sing sugih dalu menika didamel wayangan. Elah. 2 periode, muga-muga masyarakate ayem tentrem, padha seneng aja enek sing gontuk-gontukan, aja enek sing pleruk-plerukan, napa meneh jenenge jaman saiki jaman modern, Mas. Pokoke dolanan HP ya sak becik-becike. Nggih. Aja ngantek dolanan HP sing dingge ngeslot, sing dingge apa ku ora bener. Nggih. Lek iso ki dolanan HP iki ya dingge nilpuni tangga-tanggane ngoten. Lah ngopo tanggane ditelepon? Lah ya nggih kok lek bak bojone ora nek ditelepon kan kena dijak COD, Mas. Waduh. Kok ya Mboten niki Polorejo silahkan diterjemahkan. Po ki apa, lo ki apa? Ayo. Polorejo. Ayo. Popokane priyantun seniman wonten ing Laladan Ponorogo. Oh nggih. Popokane niki teng mriki Pak Haryanto nyengkuyung. Nggih. Mbah Dewan kekalih nyengkuyung, Bu Nggih. Camat nyengkuyung, masyarakat sedaya nyengkuyung. Nggih. Kula popokane priyantun seniman wonten ing Laladan Ponorogo. Wah, tepuk tangan untuk Mas Gareng Pacitan luar biasa. Lagi siji lho, ayo. Lo. Lo ki tegese lomo. Lomo samukawesipun mbok bilih mriku sedulur sedaya ngawontenaken tasakuran ora munggur kerto aji ning banyu mili pasugatane. Mantap, luar Niku, biasa. wah tenan Mas, soto teko. Wah, Rendang teko, sate. sate teko, kopi teko, teh teko. Kok padang ini. Sampeyan ora ngerti, aku wis matur karo panitia, engko yen bar limbukan lagi hadir hidangan itu. Wah, niku sakit cancut tali pondok, kadang-kadang sinoman lho, Mas. Kuah bedo teko ku urung tak pangan ya diundur neh. Dadi kula sok mriki nggih klingsiren. Lah sampean kurang cepet le dahar. Lah jane tak cepet-cepetne wong lagi tak rage wis diundur kok. Mosok tak buru kaya kirik. Iya. Kaya Re. remen ing penggalih merga saged nimbali panjenengan ugi kanca madangkara. Siap. Nah. Terakhir, Napa? Jo mengamengo sok mbiyen neh nambok ping 4 ping 10 ngundang dalang iki wae. Nah, Nggih. niki. Leres, wau Pak Lurah dipun paring dawuh, tahun ngarep bersih desa tetep wayangan kula. Nggih. Dagelane nggih gareng. Nggih, kan alhamdulillah. Ning gareng Semarang. Mas, Napa? mboten napa-napa. Kula pas Sebabe. job teng Blitar. Pas bentuk saged. Mboten saged kok. Nggih, nggih. Wong ngene wong arep golek sandang pangan ae jenengan iki kok ya
Paling mboten nggih napa niki dum-dum to Mas. Dum-dum. Pokoke ya aku leh rejeki, jenengan pikantuk rejeki, para dagang pikantuk rejeki, sinoman anggenipun cantut tali wondo parkir nggih pikantuk rejeki. Mergo diayomi karo Pak Lurah. Pak Lurah. Namanya Pak Lurah? Haryanto. Ha. Harapannya ke depan Polorejo semakin ngrembaka dan jayeng bawana. Tepuk tangan. Nggih. Rinten kelawan dalu manembah marang Gusti eling sing gawe jagat ora liwat ning 5 wektu. Yan hari Yan. Yan Niku Yan. Oh, iki kok ya. Ambuk ya aja nganggo Yan ngono barang. Lah asmane pancen ya ngono. Harian. Aduh. Kok ya nganggo Yan barang to. Lah ya tiwas dilunasi bae ora iso nerjemahne. Yan tegese niku lumayan. Nah. Arep tak nggih nyaur utang sok kliwon wis diwenehi dek sesasi kepungkur. Sampeyan mau ya ndi utang? Walah wong jenenge apa meneh BRI BNI mekar kuwi lho Mas. Wah, aku wis ngatek kaya kemrungsung. Terakhir Tata wigatining luar biasa dipun rengkuh dulur mriki menika 2 periode. Anggenipun dados lurah atau kepala desa. Kepala desa aduh kake kene keke penak keadilan untuk semua masyarakat Polorejo. Oh, tetep iso nadyan spontan, jos garing kok dilawan. Nggih. Pak panjenenganipun Bapak Haryanto menika lembah manak semanak tur aruan sopan santun ora bedakne wong cilik kelawan wong gedhe. Lamun to bengi iki ora munggah aku nyawer ketoke men kula Mas. Kok iso balik rono neh lho. Lho wong pripun wong jenengan kake mawon kene mumet ndase. Lho nang ndi-endi dalang karo garengi sing ngompani dalange sing nyemes garenge. Oh ya gareng sing kadang iso nyemes aku bagian anu kok kudu cemes kok. Dinten menika ngujudaken tasakuran wayangan sedalu natas dalange Mas Cahya Kuntadi. Saben wayah bersedesa ora lali dienekne kaya ngene. Kaya ngene. Nge. Ngeman tangga teparo merga yek bendina 55 yuta kuwi ora kepenak. Ne. Pak mriki. Kok ya ngenang ngene ngoten bingung Mbak ngoten iki teng utek ngoten iki nggih mumet. Oh kudu iso. Zaman saiki gareng kudu cepat, akurat dan juga bermanfaat. Lah iki apa kaya polisi apa piye? Wong aku ki arep dagel mosok kaya polisi cepat akurat tanggap cak debak paling. Ha iya. Wong iki ukara lho Mas kok ya wong kelas kula mawon nggih ngapunten Mas Cahya nggih. Cahya. Nggih. Cah kuwi tegese bocah. Bocah sing linuwih diukir jiwa ragane marang tiang sepuh kekalih dadi bocah sing budaya ngerti marang trapsila tata caraning Jawa. Jos, terakhir yo. Iya kuwi wonge. Asem ngoten. Sip, kula golekne kanca Mas Gareng. Wonten. Ini ada bintang juga dari Ponorogo. Oh, nggih. Priyayi Priyayi Kidul Margi. Oh, apa jenenge? Lho, kene nengen apal aku. Kene nengen kuwi jurusan kono ning gone alun-alun. Terus? Lek rono ki nang Madiun. Lek ngulon minggok ngalor aku ya apal. Ngendi wi? Dong Banteng. Tanggal selawe dong Banteng genah karo sampean to ya? Nggih Mas. Nggih, kula pesen setunggal nggih Mas nggih. Apa? Sing bengesane teko ngendas. Kaya monggo Mbak Lucy coba cublak suweng Mbak Lucy Brahman dari Ponorogo. Oke, yuk. Suka ketek keleter, mamu katutup kutel, pak boleh raleres
piyai loro iki sing jan ngentek-ngenteki ning Ponorogo. Angger nek wayang ya mesti Mbak Lucy, Mas Gareng Pacitan lho kuwi. Kek sinten sing ngendika? Kula. Lah mbok cekek demit aku rene sik pisan iki. Ukur ngono dadak cekek demit lho. Lah mbok sumpah kula sak jong jumblek alhamdulillah lho. Mbok lek Mbah Lurah Mbah Riyanto nggih nembe niki kula. Kamangka mah kula mencelok mriku. Nun sewu. Nggih. Mboten kok kula umum mboten nggih. Nggih. Sing ngusul teng Mbah Lurah dagelane mangke Mbak Lucy niku kula. Masyaallah. Mergo kula nggih dasar, mumpung tasik bar sawal, mangke yen besar dibeleh niki mangke. Rencana kula besar ndelik Ndelik. timbang dibeleh. Iya. Niki lek besar mboten dibeleh Mas nuwun sewu. Piye? Isik rutin dikombor. Mergo kurang gedhe. Lek didol ora payu. Yen aku dadi Mbak Lucy kudune ora trima. Dilokne kuwi luwih enom lho kuwi ngelokne sampean kaya ngono kuwi mosok ditampa. Alah mboten napa-napa, dereng nglumpuk idu kula. Lek kula ngomong lah idu kula nglumpuk kula idoni. Lah aja mbok idoni, aku mbok idoni ning Jambon ilere teko sak prene urung mari. Ora mesakne lho enek Jambon dadi panu. Terus mbok idoni ning Medion dadi kurap. Kowe ngenyek no, ora ngerti fungsine sapi, nyuwun sewu nggih Mas Monggo. Yoyo. Nggih. Fungsine sapi, ilere sapi kula kena nggih maskeran. Ilere sapi kena digo Maskeran, mari mempercantik, memperhalus kulit. Lho, ya ta? Mari ngono kulite sapi lho. Kena nggih apa? Kena nggih karpet, kena nggih hiasan. Tas, Lho, kena sepatu. Nggih sepatu, terus letonge kuwi kena tinggi pupuk kan. Biar. Pupuk organik kuwi lombok karo terong kuwi diwenehi pupuk letonge sapi kuwi mari subur. Ngerti kowe? Piye Reng, kena urung? Eh? Wis kena urung? Ya wis ora masalah dek iki kadah saiki kurap saiki brenyeh ora apa-apa. Siji sing kudu mangerteni. Apa? Susune sapi ki memberi gizi kabeh piyai-piyai ning kene iki lho. Loh, jaman tanggoku kena gizi buruk nggih nyun sewu. Pak Lurah wis mumet tok. Arep nukokne susu anggarane kan entek to. Wah, akhire aku ngadeg le ning ngarep bali desa. Terus tampengi wong sak cekok. Yuk. Gila. Wong sak cekok mbok empengi. Upamane sing mbok empengi Pak Haryanto lu terus piye? Lah makane saiki Pak Haryanto malih mulus. Mergo Ya kuwi mau empengmu to. ngombe kedaluan sok mau. Wah, Mas Yoyo iki kok yo. Ngeten lho, Mbak Lucy nun Wonten sewu dawuh. panjenengan asli Piyai Ponorogo. Nggih, alhamdulillah. Tegese suasana di Ponorogo sing pirsa lak jenengan. Nggih. Kula setiap sowan Ponorogo sing mirsani nggih kados mekaten Yen ngaten to. Napa niku sebabe napa? Piyai mriki Leres. ngantos ngoten niku. Piyai mriki niku karena cinta budaya, nguri-nguri budaya lan ngurip-ngurip budaya. Tur panjenengan lek wis dicintai Piyai Ponorogo, kadung gandrung jenengan ra tau dinyang, nggih ta? Nggih. Sepira-pira nyah lho Piyai Ponorogo iki ngono kuwi. Kowe piro iki? Sembodo. Kowe bengi iki piro yo? Aku rate oke. Aku ngene ngene. Mergo ngene, Pak Haryanto itu kan terkenal piyainya baik gitu. Tadi niki wau sak rombongan Bu Camat beserta lurah-lurah kecamatan Babatan mboten saged rawuh karena nembe studi banding di Magelang. Niki sing makili para bapak tarik-tarik sedaya. Tur kanca-kanca lurah ngrasani ngeten, "Yuh, rasane nelongso mboten saged nenggani pagelarane Mbah Lurah Polorejo karena Mbah Lurah Polorejo niki terkenal piyaine entengan." Leres. Sae, dadi kanca-kanca sami getun mboten Supel saged. ngoten nggih. Nggih, sae wis nyah-nyah piyaine. Nah, inggih, Nggih to. saking Mbah menika. Lurah kang pundi to? Lah, kuwi ngelem kan mau rong roh iki Ya piye to? ora ketok lho, puweteng. Awakku ngomong Mbak Lurah peteng to. Endi to? Ya Nyun terus sewu. Terus yo peteng. Pundi? Ingkang pundi Mbah Lurah? Oh, kuwi lho sing rekmane dijambul kuwi lho. Sing pundi Songgowang niku? Pundi? Eh, Kok goren? Pundi? Oh, yo. Kang, oh nggih. Oh, sandinge Mas Goren menika? Kok pundi? Mbak alah. Lurah ke sing ngagem songkok cempeng niki. Oh, alah, masalah. Ngomongne petang-peteng. Piyayine. Wong sing digoleki genah Mbak Lurah iku arep lumer iso ngena ngene ae. Piyainya hitam manis, auranya sabar. Leres. Nggih.
Nggih, alus. Untuk salam saking konco-konco Mbah Lurah, tapi estu malam hari ini luar biasa pagelarane. Andani kok yu. Dalange kondang, Dalange yo Mas gak Cahyo murah. Kuntadi. Wis sapa sing ora ngerti? Ki Cahyo Kuntadi. Dosen isi Surakarta. Dalang percontohan. Jan iki para dosen-dosen kabeh sing nabohi. Yu. Nyapa? Aku tak ngalih rene. Lah ngapa, Reng? Urung sampe dagel raiku bonyok idu tok. Lah iki Lho, kuwi saka semangate Mbak Lucy kok ya. Ya wong semangat apa semangat iki sindan apa ula sawa? Lah wong akhir ngomong kok nyembur kancane. Kowe ora ngerti lho, sinden kuwi ya. Ngapa? Aurane sinden. Sinden ki ambune wangi. Mriki mau tok mendem. Sinden ki ambune wangi-wangi. Lho, abah pe sinden ki mengandung emas batangan. Kotokno ae kelet-kelet dadi emas setengah gram rotol. Aku ora dadi mas batangan kok yu. Lah apa? Aku bar mangan bakso. Ora dadi batangan. Nggih, Mbak Lucy kalian Mas Gareng. Hajatipun bersih desa. Bersih desa. Luar Nggih, biasa. wonten awala niki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking keluarga besar KUD Sukamaju, saking laladan Sukorjo Ponorogo, menika klebet Pak Karsono wau, nggih. Kagem Pak Dalang Cahyo nyuwun gending caping gunung kalian ninggal katresnan. Nggih dawuh. Gending menika kagem sedaya pamirsa sugeng mirsani wayang kulit sedalu natas bersama Dalang Ki Cahyo Kuntadi sampun kesupen benjang tanggal 25 April mirsani wonten Desa Kedung Banteng. Matur nuwun saking KUD Sukamaju tertanda Bapak Haji Karsono SP. Wah nggih niku. Ugi wonten melih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang kula Mbah Untung sing mbau reksa apa iki? Gogo Kalang nggih. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagu Kembang Rawe. Lagu niki mangke kula aturaken sederek Anggi sing dodol cemoy. Nah nggih. Kalih sederek Suprih sing dodol cemoy. Oh nggih. Nggih warung-warung ya do dikirimi lagu. Nggih. Ugi menika malih setunggal saking Mbah Wotahid mantan kami tuwa dukuh Polorejo Krajan. Nyuwun gending utawi sekar gula klapa Kembang Rawe. Gending menika dipun aturaken dumateng Bapak Haryanto Kepala Desa Polorejo saha pamongipun Bapak Suhari SH sekalian selaku anggota dewan perwakilan rakyat dari PKB, juga Bapak Ibu BPD lan LPMD Desa Polorejo, ibu-ibu PKK dan Karang Taruna, konco-konco kelompok tani se-Desa Polorejo dan sedaya para penonton. Caping Gunung riyen diaturake. Ning kula niki badhe ngenteni salam rumiyin wau Monggo, saking monggo. penggemar jenengan Nggih. pun sami nyewa kendaraan demi mirsani jenengan iki wau rombongan ten mriki. Saking pundi? Nggih, saking Kelurahan Keniten wonten, saking Kelurahan Beduri wonten, saking Babatan wonten, komplit niku nyater mobil. Alhamdulillah, matur nuwun. Spesial Kados untuk menika. Mbah Lurah lek ndawuhi Nggih. ngeten. Engko kancanono Mas Gareng teko limbukan wae pun beres. Oke. Untuk malam hari ini tak diskon sampai goro-goro ora bayar, Mbak. Lek gak karo Cahyo Kuntadi aku mulih. Pak Haryanto Ya, ya. Mbah Lurah kandhane. biar tidak sedih karena teman-teman Lurah tindak. Betul. Nggih. Tadi Pak Lurah Kadipaten Kang Pur ya Nggih, ana Mas kabeh sak Pur. bolo-bolo Nggih. kabeh. Sakniki caping Caping gunung. gunung dijenglengke sing jengleng Mas Gareng sing nembang Bulusi. Jengleng caping gunung. Nggih. Pamundhutane Mbah Lurah niki mau. Mbah Lurah napa warga masyarakat? Bapak Haji Karsono. Pak Gung Banteng. Karsono. Karsono. Nggih, Bapak Hari, Pak alhamdulillah, Dewan, nggih. Sedirawu. Muga-muga. Nggih. Pinten Mas? Mangga. Saben bengi nyamang
mamerne slebore. Lah sing jenggleng kaya ngono, sing jenggleng Mbah Lurah aku ya semangat. Ya wong ki lek karo wong lanang ki ya lek gedeng ya aja nemen-nemen. Lek wis ki ya ora sah kene. Wong peh wis wae kok ngene. Sosok wong wedok lek pegel karo wong lanang ya ngono. Mosok Iya. lek wis bar ya ngene ngono. Beda lek bojoku. Piye? Oh, bojoku lek bar ora ngene ngono Lah ora. piye? Ayu ngono. Enak tenan. Coba. Yen mamajang gak gelem disingkur. Ya wong adurana sik. Hamong karo janur kuning janur kuning janur kuning Piye Mbak Lucy? anu kurang dhuwur. Kurang dur. Biasane niku Gareng Pacitan kan tiange kan ten mriko pesisir pantai jadi energik orangnya. Oh. Biasane niku gandul ten wong barang iso kok. Apa nek Polorejo bayar larang-larang kur mumbule kur sakmu. Iya. Kondur dene, Mbak. Kur ping pindho iki. Iya. Nah, tepuk tangan Bapak Ibu. Sae napa sae? Malih. Malih kalau. Iya. Nah ya. Sembel ya nah-nane Loh, ngubul ya kuwi kan yang menunjukkan bahwa kamu itu seseorang yang multi talenta. Oke, baik. Aku wis gur manut tok kok karo awakmu. Gambang awake wetan Wong aku seneng aku akhir badlotek ngono ya terus buka lawang gluduk. kok mbok parakne rono bar-barane. Lah bojomu teko kok. Lho, neng panggung iki ra nek bojo-bojoan, neng panggung iki kita milik umum. Milik umum saiki kok apikne kok mulih aku ditojok bojomu kok. Kalau di panggung itu harus profesional kerja. Contoh, Mas Cahyo pun tadi kan garwane Bu Kesi. Loh, kalau di atas panggung Mas Cahyo milik umum, milik kabeh sing mirsani. Ngono tenan. Iya. Oke, baik. Sok. Orang telah nyedek meneh ra ndemok sampai ndemok sesuk enek dagelan yang ndas e. Wong lanang bingungne adoh jarene kudu sing totalitas lek wis cedhek arep mbok irangi ndasku aku mulih arep nggawa ndas apa? Ya nyilih sirah tanggane. Kok Ya duwe sirah liyane. Kok ameng-ameng nyawa. Ya. Gendang kowe ngono. Ayo. Pacitan. Piye, Reng? Kok enek mak gadul-gadul mang apa to, Rek? Anyang-anyangen yu.
Lah kena apamu wong nyenggol wae ora kok. Lah selebormu nyanggone anake bocah kok. Wong iki kudu energi ngono, sampeyan iku isih enom. Nah, lincah. Ora dadi kan imbal-imbalan. Aku lek duwe bojo kaya sampeyan energi, sing wedok ya kudu energi. Ngimbangi. Ya wong ngimbangi ki ya delok-delok ta yu. Wong esuk aku bar ngedos kok yaene kon ngimbangi awakku ya semaput. Kareng lari sok ngedos. Ngurape dulur Polorejo no. Terus ki wis apik demben bar yo dodolan donat. Alah timbang awakmu dodol BH. Oh iya, aku sembarang tak. Oh ya. Nah ya. Iya. Nati cap. Apa? Ya mbok, patitan kan nati cap. Apa sajake kowe anu lek diladeni kasar ki kurang marem. Oh, ora. Milih sing halus-halusan. Oh, aku urung wani. Sik cukup awakmu dhewe wae. Lah nyapa lho, iki bebas iki sing kaya Arjuna ning kene awakmu cepakane kaya ngene ayu. Arepa cepakane nuwun sewu lho Mas Cak. Pripun? Nuwun sewu lek mbake sing setunggal niki kali sing setunggal paribasan menika niki kelangenan lho. Kelangenan dulur mriki lho, Mbak Birgita karo Mbak Winong. Oh. Niku Kelangenan Pak Agung Dewan. Oh, Pak Agung Dewan karo Pak Hari. Pak Hari. Cara panganan ngono ya. Sing dahar ki Pak Agung karo Pak Hari. Oh, terus Terus lek Mbak Dian kali kali. Mbak Dian. Mbak Dian kalih Mbak Mira. Mbak Mira niki cara kelangenan kelangenane niku Mbah Lurah Haryanto. Mbah Lurah Haryanto. Terus Bu Kesi sak mriki. Nah, terus niku remenane Mbah kami tuwa Iwan. Mbah Iwan lek sak aku. Yo RT Gupala kono. Kok yo. Iki kok ya. Iya. Iya. Udah. Panas. Gen tarian coba ngecek sinden-sinden kae yo. Wiwit saking Mbak Lia ya, Mbak. Mbak Lia. Monggo. Tuku meja Meja, brukne gareng. karo kursi. Ada kursi. Warga Polorejo mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Gandeng piyai Polorejo iki piyai budaya, piyai nyeni, mesti ling ngamini yo ngangge budaya. Lah ngeten iki, Pak. Allahumma amin. Kersa nggih, Pak nggih? Sing kersa kula dongake putra-putrine soleh solekah. Amin. Monggo. 1, 2, 3. Allah. Piyai budaya kok. Mangke melih. Yo. Selanjutnya Bu Triastuti. Yo. Mangan sego lawuhe tempe. Kowe tak niku Mas. Pojokan alun-alun jos. Iya. Allah. Mugi-mugi warga Polorejo tansah sehat awake. Allahumma amin. hebat Mbak Tuti saiki solekah. Ngono kuwi ora aneh-aneh ae nggih. Selanjutnya nggih. Bu Kesi, Ibu. Pak Kaji Bejo Pak Kaji bejo wah sate kuwi. Ayo. tindak neng Mekah. Ndakne Mekah. Mugi-mugi warga Polorejo gesangipun berkah lan barokah. Penonton Allah. Allahumma amin. Mbak Mira, yuk. Ayo. Ana Mbah Arjo Ana Mbah Arjo, tindak Surabaya. tindak Surabaya.
Mugi warga Palareja tansah bagya mulya. Penonton, Allahumma amin. jos. Ayo, Mbak Dian Munasiro. Tuku betok. Iki magister seni kok iso malah kucluk iki lho. Iki kena digenderi kaya ngono gamelane ya kaya ngono apike lho. Ketoke kelinglingan awake dhewe iki dadine suarane griyut. Sik, contone sik Mir, sepira Mir? Tuku beton, Bang. Ndang. Tuku betok. Nah, semono kuwi. Bir, contone Bir. Ayo Bir. Ayo. Tuku betok. Dian, ya Yan. Tuku betok. Yantem kowe. Gowo gamelan dhewe. Kok iso isine kok ugur botok. Kok nesu to? Ora nesu nduk mendem. Walah. Kurang gede, Pak. Kurang gede. Kurang gede. Enggak. Tuku betok. Kok iki piye? Anumu ki padakno karo iki lho, Nduk. Anumu ki padakno karo kono. Nano. Tuku betok. Nah, Dikeprukne gareng, ayo. Karo mangan marem-marem. Heeh. jos. Pak Herianto. Mugi-mugi sehat ayem tentrem. Allahumma Apik. Ngapunten para lenggah pancen sinden Dian iki obate keri tadi ya. Ayo. Ayo Bir, ayo. Ayo. Ning Surakarta Surakarta. tumbas maem pete Pak Haryanto kula nyuwun sawerane Allahumma amin. Kowe iki jane sinden apa kotak amal? Oh iso urung-urung njaluk saweran lho kon ndongake kok ya. Nah wis. Keri Dirgita dhewe. Dian kacau, ayo. Sing tak jagakne mung karo kowe nong. Ayo nong. Ayo. Mbak Winong. Awake dhewe siap-siap yuk. Neng dhuwur meja. Dhuwur meja. Enak wi. Iya. Enak. Aja rame-rame. Lah. Kertu 5. Desa Palareja. Muga-muga wargane kathah rejekine, sehat awake, tentrem batine, ayem tentrem sakluargane. Lunas utange, sedaya mlampah sejatine asik. Amin. Kowe golek ngono terus, tak lolo cempala lho ora. Iki Kedawan ora. kok iki wong gawe parian apa deklamasi? Ayo. Kaya Mbak Lucy parian mboten? Mbak Lucy, ya, iki. Yo, Ora no. Ngidoni kaca, terus kecemplung sumur. terus kecemplung sumur. Mugi masyarakat Palareja panjang umur. Allahumma Amin. Enak-enak awakmu. tuku nangka. Aku nangka. Nangka penduduk Dik. Bene. Duwe to mengbar dibayar Pak Haryanto kok. Jare wis dibayar sesasti. Lah ya wis isik turah 75 nang ngebel tuku nangka kan yo. Terus Tuku nangka. Ya. Rupane ireng. Wong sak Palareja sing wedok muga-muga meteng bareng. Amun diamini. lah iya ampun Anak wis akeh ndak cilaka no. Dibek nggih. Ngopo dadak cilaka? Lah kok iso? Ketok ndase ya didelepne neh. Panak Edan. kucing apa piye? Yo, panas udan aling-aling. Panas udan panas aling-aling capek gunung
Mbak. Nadyan wadon sarta Swara suling ngetan kali kula apa setia masuk pangkali putra Mbak Rusita Sari.